Bensin dalam apa din? Thank you.
yang pas, tapi yang jenengan kula mungkin mboten pas. Coba jenengan jajan sepisan mawon, Mbak. Bagus dipun mboten kelar. Pun to, mboten penak-penak enggak. Pun to penak. Ya pun pasrah jenengan kok pasrah ana kebut ya Allah kok. Rodo pepet kok kan mari-mari gelem kok. Sing dikon pepet bareng kuwi ya angel eran lho ya. Ada kami yang ngenteni. Baru kono pepet pepet. Rodo pepet kali Mbak Utari Mbak Utari. Kula nek digeret manut turun tapi lek ora dhewe gelem. Nah. Ngenten iki lho Mbak Utari. Awak kurang sapset to tenan to. Gampang agak barok pas ngono ya disuneni bojoku jere kula gampang lali kula niki.